Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Halo, my friend, my avenger. Jadi hari ini ceritanya, alhamdulillah tadi malam live, terus aku live, terus main gawe apem di doling pasar dan alhamdulillah pas live ditumbas karo Mas Okta dan Mas Adi. Ngono bos ceritane lagi meh tak bagikan kon bagikan ning pasar dan digawangane Pak Didi dan iku sing konggane Mas Okta iku 250 sing 100.000 dari Mas Adibowo. Pokoknya terima kasih banyak Mas Adibowo dan Mas Okta. Pokoknya sehat-sehat dan Okta. Terima kasih dan pokoknya terima kasih banyak gawe teman-teman semuanya sing wis berbagi dek bengi. Pokoknya matur suwun sangat lagi. Mae iki. Nah, iki mae ngadai. Iki ngadai iki. Iki pira-pira, Mak? Papat guys deng. Iki. Papat engko ditaleni, Bos. Iki alhamdulillah iki pira Mak? Gong mbok hitung. Gong. Lah nek sing iki wis 100. Iki 100. Lah iki rencana ki engko ini nanti kita bawa ngetan ki guasang nggih. Gosongan apa? Sing gak genep di met ngono lho. Ya engko Ngono lho. kan gak ngerti iki kan 100. Iki 100 engko rencana tak gawa nggone Mbak Rin. Nggone Mbak Rin ngene Pak Dik engko ben di apa iku jenenge ben dindum-dumno ning kok kono engko dibungkusi. Ngono bos, jadi ngerana rada awan bungkusi. Biar enggak pasar sik. Lah nanti sing iki kan uangnya 3 kan iki satu kan 1.000. Lah uangnya kan 350. Lah misal engko gak nutut Jadi tepo ya kena, lemet ya kena. Met ngono bos. Engko di apa iki jenenge di anu karo met. Dendengi ngono lho genepe duwi. Genepe duwi. Ngono soalnya ya gak ngerti make kan dagangane biasane tepo karo met terus apa iku jenenge saiki gara-gara iki lho kan iki mek bakal terakhir to kan wis arep poso mangkane terus gawe apem nek ngarani wong desa ki nek ngarani megengan megengan ngono pos apem dan oh ya gak ngerti alhamdulillah tuku diborong langsung. Yes, alhamdulillah ngono engko dadi mak engko garek bakal tepo karo met engko ning pasar. Mak. Jadi karo engko di saloke dituk ijo 5 Mas. Ya engko diitung iki kan 100 iki engko jumlahe pira diitung. Ngono bos. Kok iso aku dek bengi nggo wae. Nanti gosongan salek bos gak ro. Tenang iso kok. Gak iso. Ngono guys, gawe tripod teh. Nah, iki. Bos ki tak ngaleni. Pemae. Kurang turu aku ket mau gak seturu Aku kan ngombe kopi kan. Kok kan kopi kental kaya Ditalen ngene. Tak mini iki 4.000 nek 5 gak sedeng ternyata, Bos. karena kan deras kok 4 ya. batak rada di batak-batak ini lho. Wis tak berkata. Ini kono lemet, dibagi lemet sitok, lontong sitok ngono enak. Oh lontong iki gede payu, mate payu. Derek awakmu, Bos. Tapi engko adae gak ngene iki. Ada apa? Ada yo kresek to nek Mas. Yo karo lontongane. Nah, iki Bos, iki mau sudah tak bungkus iki dadi iki salah gosan gak apa-apa ya, guys ya. Iki sing gawe aku maklum. Iki dadi sing iki ngene Pak Didi jatah ngene Pak Dik iki 100. Iki 100, engko tak go ning ngetan, engko tak adane. Soale wedi nek ade saiki engko keringat. Ngono. Nanti tak ada nanti. Iki dadine 1 2 Sik hitung sik iki. Iki hitung sik engko ben gak kleru. Oke, sorry ya. Teman-teman nek panggone kok ngene kotor, soalnya yo ngerti dhewe wong desa. 2 4
6 8 10 10 ki berarti 4 ping 10 40 ya toh 40 toh 40 iki 40 itu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 jadi 52 ya teman-teman iki 52 ya guys iki 52 karo 100 berarti totale apame kabeh 152 mak 152 berarti nek uangnya 350 dipotong 152 dari piro? Bentar. 100 Padha kretok mendho. Dene. Kelatan. Jan wong kok iso. Kita 350 dikurang 152 ijek 198 mak 198.000 lah iki hitungan tinggo apa dade ning kresek pisan engko teko pasar gari bagekno heeh ngono dadi ya dadi engko menak gari bagek ngono guys iki to engko nek nang pasar ki engko pas uwek meneh ya saya wis kare andu beda nah engko gari andu ya kita prepare dulu teman-teman kita pasar gari andu gari awakmu piro telu apa piro ya bute dhuwit iki endinge dhewe kan lho duwike 200 lha iki daganganmu kok wis pokoke 200.000 jajine kok gering bagi-bagikno ngono oke ceritanya guys sik kita nyepak sik guys ya nah iki guys iki bungkusi kan iki lontongnya karo iki lontongnya 5.003 toh karo mate ya dadine nek 200.000 olehe piro ki sik ntar nek 200.000 oleh perang kresek iki sakmene iki 5.000 guys iki sini 3 dadi lontongnya 2 apa niki lemete 1 sama ngono kita kalkulator dulu 200.000 dulu kakek men bagi 5 sama dengan 40 dados 40 mak 40 kresek oke tanya guys ya alhamdulillah iki mau rezekine mae gak enek ya gak enek 40 kresek 200.000 apa enak iki kaya enek kabeh ki engko neng nak tipu kuwi wong ki akeh tipune tipu lem nggih pira nggih pasang gatok guys misal neng lagi nang akeh kok akeh ya misal ki engko gak cukup engko ben digekno make kita bagikan lagi ngono joling bos man tenang kita beramanah guys wis pira karo diitung gak kok hitung kok lho karo diitung masih sisan to guys satu 10 cek kurang 30 kurang 30 kresek oh guys bener guys lu dadi kayak rincing gari teko pasar sembagekno wis baru wis ndak mulai istirahat turu rong turu oh ya rong turu lho bos kowe bos
Make urung turu basa jane iki wis turu tapi mesti dulu kita anggap gong turu. Gak tripod ae. Ya. Tak bantu-bantu sih. Piro mak wis? Turu, itu ngono. Ade apa salake? Kono tandang wae. Turu telu. Eneng iku eneng telu. Papat, lima, iya. Alang kok dihitung Lontong karo met-met guys. Ono. lontongnya 2. Lontong dua met-met satu. Lah iki nek wong anu wis met-met iki kan isine 2 to, satu iki. Iki nek anu wis warak. Lah ya wis to. Wis warak ora mah nggo ganjel tok lho. Nggo ganjel su wis warak. Alhamdulillah. Wis sekat ngono kok kabeh. Oke, ini telepon nih. Ini metok kan. Metok. Wis rezekimu iki di pagi hari di mau iki hari Ramadan. Apa iki jenenge megengan? Arep megengan to. Gondang. Lo nek iki ngidran iki terus entek to. Mak. Dari mulai ndang turu wis. Ngono. Ora lho nek kowe malah sik cangkruk sih. Karo sapa? Nyawur wis si anu kok ya ngenteni turu ki ya ngenteni jam. Lah jam yo kepos. Murah bos ning desa iki sik panganan-panganan sik murah. Jebrot ki. Aja ki. Jebrot. Kita pones entek met-met yo. Biji Aja. ini didik dadi kayak tepo. Mbak Dik ora apem kowe wis. Empat puluh apa sih sini bungkus. Iya ta 20 kok. 200. Ya 200 kan iki ne apem kan berjajine uang kan 150. Lah kan uang kan 350 toh 200. Ribbon. Wes iki garek iki tok ya. Garek apa iki jenenge? Gari met-met. Met-mete 33. Padha ta kira kan 5.003 to? Iya. 5.003. Iki wayahe iki anu sik omah iki. Iki. Wis entek dadi kok ngitung langsung nggak rinjing. Iya. Enak kok. Kita hitung sik maksudnya. Kan versi itu toh. Met. Ini. Kita hitung dulu. Berapa? 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 gak sedeng mak pengen iki goreng iki 20. 20 1
dua. Rolikur yang enak. 23, 24, 25, 26, 27, 23, 2, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wes iki 30. Iki kayak tas gak sedeng. Iki gak sedeng iki. Tambahin tas sempit. 30 jadi kurang 10. Wes cukup iki, wes cukup, Mak. 1 2 3 kurang stok 4 Cukup. cukup 5 6 7 8 9 10. Wes ki malah turah kok wis gerak-gerak iki lho. Yo kok tak donasi kan iki kaya ngono. Wes jadi pas ya teman-teman. Iki pas engko gari bagekno dadi make gerek botan iki sithik iki tok. Iki tak tumang kene iki. Teman-teman. Iki karo kuwi lho. Yo. Nah, Nah, teman-teman, teman-teman iki wis pas. Jadi ngono. Sudah pas semuanya, sudah pas. Jadi wis pas ya, Mak ya. 350.000. Terus jadi ngono untuk action hari ini. Nanti iki lanjut kita berbagi di pasar, teman-teman. Dan ngono terima kasih banyak sudah menonton, Mas Okta. Terus teman-teman semuanya, terus Mas Adibowo dan lain-lain. Pokoknya terima kasih banyak. Sampun borong Mak Iki rezeki pagi hari. Pokoknya matur suwun sangat. Sampun menyupport, dukung terus Supernarjo biar semakin mumbul. Saya akhiri mengucapkan dari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu bagi-bagi kita selanjutnya. Tunggu part 2. Iki karo kita ya. Ya, Nanti sing gowo kowe. ya tak gawa. Aku